singa terta lah kok lemengen kuwi. Ya ini kok gadek glinding kok sing rejok giyak ngono lho. Pedot drandang. Lah kuwi matok. Suwe ra dionekke kuwi. Ngentang-ngentang. Ibu hati takkan dani. Alah ngogong dewe di kandani. Enggak Wei aja nyela-nyela terus. Ora. Ngregani enggak. Ngregani resik-resik. Digresiki apa? Lacik. Rahate. Aku tak mangsuli ya, Tru. Ya iso ra. Iso ae. Apa kang tak leboni tandangi apa? Apa kang tak tandangi ngono lho. Oh iya, tandangi wis salin ta? Boleh. Win biyen yo kuwi yo salin. Ya, ya ngono yu. Ya ngono. Ya banyu macan lamba uya kula terasi coba tak tilik aneh nek ora enak aku terima luwung ya mesti enake to wong rujake yuwati ora enak. Oh, sing rujake kaya ngono. Ya, coba tak tilikane. Ya yuwat. Ya yuwat. Jero peli dasare wa
najan jak jeruk pamundhut wis sore nembe tak aduri iki. Muga ora kuciwa penggalihe. Lah. Sinajan mis rada sawetara ning ya jek kepenak ya, Truk. Wah, piye to? Anggitane piyayi kuna kok, Gong. Beda karo anggitane piyayi saiki. Lah. Wong kuna ki nek nganggit lagon ki nganggo dituku karo ana lagu. Mula dadine lagu ya kepenak ora mung ana greget ning ya uga mirasa. Saiki mung kandhek ana greget. Bener wis greget dijogeti nyamleng wis. Rasane mung siji asmara tok. Iya ya. Jong seneng tok kuwi. Pelak, yo pelak. Aku ki nek urung nyuwun karo anakku wedok iki urung marem sapa? Genduk Ayu. Ayu sing ndi wong ayune iki loro kok. Desita, ya. Karo Puri. Ayo aku ya nduk Ayu. Iya. Ya. Ibu-ibune kan berkahi. Desita. Selamat pagi. Selamat pagi. Sayang. Sayang. Oh, sayang. Ayo nyang ponake apa doae ta? Sayang, Kum. Iya, sayang Om. Nduk, iki ana pamundhut lumantar SMS kunjuk panjenenganing Pak Welas. Nyuwun pangkur karo Sinom Mandarin. Lho. Sinom Mandarin lak rayu. Nak ra Desita wis kurang nyambleng. Wah, jan kaya kaya budar sini. Iya. Sinom Mandarin sih apa anu ndo wis kadung pelok iki anu pangkur. Pangkur ameng-ameng nyawa nek sore mau.